ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa para jamaah ibu, sebelum kita mengkaji fikih, kita mengkaji hadis-hadis yang terkait dengan fikih mu'asyarah bainaz zaujaini, fikih pergaulan antara suami istri. Sekarang sampai bab husnu mu'asyaratin ma'a husni ibadatin. Contoh-contoh dari Rasulullah ini adalah baiknya interaksi, bergaul, serawung ya di keluarga ini ma'a husni ibadatin, dengan memperbaiki ibadahnya. Ini contoh dari Kanjeng Nabi, otomatis kita sebisa mungkin niru apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Namanya iktibas. Makanya maulud yang paling baik menurut kula nggih, yang paling ideal adalah meniru apa yang telah dilakukan oleh Rasul. Lek kaya sing liya-liyane iku kembangan niku. Ya, sing paling pas kita mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasul, apa yang dingendikaaken oleh Rasul. Nah, niki contoh-contohnya ketika beliau membangun rumah tangga. Diabadikan oleh ahli hadis, kemudian kita pelajari bareng-bareng. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam husnal mu'asyarati. Rasulullah niku di tengah-tengah keluarga itu baik sekali. Mu'asyarah, serawungan dengan keluarganya baik sekali. Dulu-dulu sudah kita bahas. Latifan, lembut dia. Ngomongnya nggih lembut, perilakunya nggih lembut, mboten nate nyentak, mboten nate lembut. Fil mudaba'ati ma'a ahlihi, di dalam bercanda, memperlakukan bergurau bersama keluarganya. Keluarga di sini terutama adalah dengan istri. Kanjeng Nabi biasa guyon. Ya godak-godakan barang. Lek saniki jare dene arek cilik ae lak ngono ya. Mungkin buktinya ada. Justru niku sing ndadekno iku atine marem. Mosok ki rumah tangga antara suami istri mek tegang tok ngoten niku kan. Jadi sekali-kali ya nekeran, mboten napa-napa. Lho lah adulinane wong kene ya napa? Mungkin buktine mungkin wonten. Tapi dari sisi lain Rasulullah dengan keluarga iku bagus, enak. Wa fil waqti nafsihi yuhissuhunna ala taatillah. Pada waktu tertentu Rasulullah menyuruh taat kepada keluarganya, kepada istrinya, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, wal iksari minal ibadah, harus memperbanyak ibadah. Tak ora mek guyoni tok ambek keluargane niku, tapi juga suatu saat menyuruh ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi imbang. Di mriki wonten contone hadis wa min suwari talattufihi wa mudaba'atihi ma'alihi. Setengah dari contoh-contoh lemah lembutnya beliau dan senang berguraunya beliau bersama keluarganya, bersama istri-istrinya, itu adalah ma'akhrajal Bukhari. Ada hadis riwayat Imam Bukhari wa Muslim. Min hadisi Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha qalat, diriwayatkan saking Sayyidina Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Pada suatu saat beliau cerita ngeten, Sayyidina Aisyah. Dulu hadis-hadis pun kula nate Kanal habasu yal abuna. Pada suatu saat wonten tiang Habasyi, tiang kulit hitam, tiang Afrika itu dulinan pencaan. Rumila mun nate kula singgung niku. Terus piyambake kepingin ningali fasatoroni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana anduru. Delok Dik cara mriki. Nggih Kanjeng Nabi, ayo. Tapi ditutupi. Mek nginceng dugi mburine Kanjeng Nabi. Lek jenengan sakniki mboten wis. Contone lek Agustusan. Atasin delok golekan iki lho.
direwangi dandan setengah dino. Soalnya apa? Mejeng di pinggir jalan. Nek cara Kanjeng Nabi ngejak, ayo Pak bareng. Ya padha dene bapak budal-budal dhewe kono lah. Mestine Kanjeng Nabi niki turu, iya ayo. Nah, Kanjeng Nabi tengajeng mari ngono Sayyidina Isa wonten ndek wingking dipingit eman-eman aja. Ngoten to. Ora diumbar-umbar. Terus famaziltu anduru hatta kuntu ana ansorifu. Kula ningali terus Sayyidina Isa sampai bubaran baru kula wangsul. Fakdaru qadral jariyatil hadisati sini al kharisati ala lahwi. Jadi kaya-kaya memperlakukan kula niki jare Sayyidina Isa, aku iku kaya arek cilik. Ancen ngonten dieman masalah. Jadi sejatine tiang jaler niku membatasi bukan karena terlalu nyun sewu. Nek cara saniki napa niku? Sing rono kudu izin anu sembarang napa sih? Non? Nggih pokoke ngoten niku sembarang gak oleh mengekang ngoten lho. Iki sakjane sejatine ngeman niku. Saking tresnone. Nggih dieman wedi kena angin. Soalnya lek kadung kena angin iki lho soro. Jadi Kanjeng Nabi itu memperlakukan saya seperti anak perawan yang masih kecil. Anjen iya dan nyaman mboten napa. Bahkan dalam riwayat lanjutannya ngeten Kanjeng Nabi, qala laha ngendika kepada Sayyidina Aisyah, "He pipinya yang kemerah-merahan." Anjen cantik Sayyidina Aisyah niku nggih. Maka diceluk ya Humaira. Atuhibbina an tanduri ilaihim. Sampean kepingin delok mereka tah? Qolat jawab, "Nggih Kanjeng Nabi, kula kepingin kok." Iya wis ayo delok. Nah, yang Kanjeng Nabi mensupport wong niku jejuduan ojo mek ditekan nglakoni penggawean rumah tangga. Sesekali memang diajak hiburan. Hiburane zaman rumiyin ya wis pencak wong Habasyi niku hebat. Nek cara mriki mungkin sesekali tapi nggih teng pasar. Lek pasar mari ya nyang kidule pasar ngoten nggih ya. Mall lek kidule pasar niku nggih. Nggih sesekali lek wonten. Lek mboten enten ya saged-sagede. Pun biasa ngoten niku, pun biasa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Apa syariat kok ngeten para Ibu nyen sewu ya. Termasuk cara didik anak. Kenapa anak itu selalu kita beri fasilitas ya? Ojo sampai ketika kita dengan alasan macam-macam pengetatan macam-macam dadano anak niku menemukan orang lain yang merasa nyaman, lebih nyaman dibanding orang tuanya. Podo ambek bojo. Ketika terlalu kekang ojo sampai bojo iku nemu lebih nyaman selain suaminya. Paham nggih? Termasuk juga sama, suami niku jangan terlalu diomeli, dicereweti sembarang, ditakutkan suami menemukan kenyamanan di luar istri. Ngoten nggih. Mangane syariah iku diatur dengan imbang. Lah lek kula pun saya do ngeten ya apa Ustaz? Besok kepanggih. Besok kepanggih nggih insyaallah wonten di akhirat. Masih saniki mboten guyon insyaallah mangke guyon. Tinteni niku. Tinteni insyaallah Allahumma amin. Maki kula panjenengan sedanten iki sing ngeten iki besok saiki insyaallah ketemu syukur. Sak frekuensi. Ngatus imbang imane ya padha, kelakuane nggih padha, oleh macam-macam ibadah nggih padha insyaallah bersama-sama mangke wonten di akhir. Terus niku, terus kepanggih terus. Ngoten. Mangkane sejak awal niki dibangun sejak dini oleh sekarang niki sing apik, sing rukun ya guyon sembarang. Ya mboten napa-napa, kadang-kadang meneng bojone ku masak moro dicethol dikuburi ngene. Enggak mboten napa-napa diguyoni ngoten. Kanjeng Nabi kan biasa ngoten niku. Moro dirangkul ngajak nyapu-nyapu dirijiki. Biasa. Ngoten ya. Sing gak oleh lak nyethol bojone wong. Lho lha nggih tak haram dak dosa ya. Nggih, Kanjeng Nabi contoh-contoh berbuat baik terhadap istrinya nggih niku jenengan tiru niku. Ngoten nggih. Mestine ngene ngaji sing paling tepat niki ngaji wong lanang gitu ya. Cuma wong lanang digawe ngene-ngene iku mboten purun kadang-kadang ya. Ngaji apa iku? Padahal lebih baik. Pun bismillahirrahmanirrahim. Pada suatu saat Sayyidina Aisyah juga meriwayatkan ngeten, kharajtu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi wa ana jariyatun lam ahmil lahma.
pada suatu saat kula niku medal kali Kanjeng Nabi. Pada saat itu saya masih perawan kecil dalam keadaan masih kurus. Walam abdun, dan saya itu gak gemuk. Kan ngeten nggih, Sayyidina Aisyah niku nyun sewu, niku memang istri Kanjeng Nabi yang istimewa. Kanjeng Nabi asal salam melalui melajokir saking Gusti Allah untuk menikahi Sayyidatina Aisyah. Niku si umur 7 tahun. Mantun diakad niku lepas 2 tahun, umur 9 tahun nembe dikempali dening Kanjeng Nabi. Hebat, luar biasa memang. Pilihan. Tidak hanya pilihan Kanjeng Nabi, tapi dipilihaken Gusti Allah. Lalu banyak menceritakan, cerdasnya luar biasa. Pada saat itu si perawan cilik kuru. Faqala linnas. Pas melaku bareng Kanjeng Nabi dawuh yang para sahabat. Takodamu, fatakodamu. Wis cak-cak, cara mriki Pak, jenengan dhisik wis. Iki aku kambek bojoku iki. Fatakodamu, dhisik cara mriki kiai ini mlampah kali santrine. Santrine dikon dhisik mesti nggih. Sumakolali, kemudian Kanjeng Nabi dawuh dumateng Sayyidina Aisyah, ta'ala hatta usabikuki. Ta'ala hatta usabikuki. Rini Aisyah, ayo balapan ambek aku yo. Lho. Ki tengah dalan diperhatikan para sahabat, Kanjeng Nabi ngajak lomba lari cepet-cepetan. Ayo, kados kula jenengan ayo. Kelakon apa mboten? Misil kula kali istri kula. Ayo Bu Rono, ayo balapan ayo toko pojokane Pak Haji Mustafa kono. Mesti jenengan kesurupan teko ndi lek gak ngono. Masih dasarnya adalah hadis, cuma kurang biasa. Padahal Kanjeng Nabi ku biasa. Menunjukkan apa? Serawungane kali garwane niku biasa. Setingkat Rasul Kanjeng Nabi lho ngajak pelayan nggih dalan umum. Ngoten lho. Ta'ala hatta usabiqoki, sampai ayo balapan. Aku nyalek Kanjeng Nabi, akhirnya aku sik kuru, Kanjeng Nabi kalah melayu ambek aku banter. Fatakoddam pun fasakata anni hatta idza hamaltu lahma wa badantu wa nasitu wa kharajtu ma'au fi badi asfari qala linas. Pada saat itu balapan Kanjeng Nabi kalah kali Sayyidina Aisyah, jan Kanjeng Sayyidina Aisyah iku sik kuru, mlayune cepet. Lek wong kuru kan cepet rikat, lemuk ngoten niku nggih. Pun beberapa tahun Sayyidina Aisyah itu melampah malih kali Kanjeng Nabi sudah dalam kondisi gemuk. Idza hamaltul lahma wa batantu wa nasitu kharajtu ma'u fi bati aswari. Kula pun lemu pun gede. Terus Kanjeng Nabi maning takodamu, ayo disiko kabeh jar sahabat. Takodamu sumakala ta'ala hatta usabiqoki. Ki dumateng Sayyidina Aisyah. Fasabaqatuhu fasabaqoni. Balapan dadakno sing pas yang kedua kalinya Sayyidatina Aisyah pun kalah melayune kali Kanjeng Nabi. Karena apa? Pun kondisi ini sampun gemuk. Faja'ala yadhaku wa yaqul hadhihi bitilka. Kanjeng Nabi tenan lho iku lho, lek wong klemon ya ngono iku. Kalah kan? Guyon berarti kan. Ojo tersinggung lek dino lemu. Aku lemu gara-gara sampean. Ojo dimok-mok terus. Gak boleh tersinggung. Biasa. Kanjeng Nabi ono kok contone. Cuma bahasa ngene, hadhi bitilka. Kon kalah iku gara-gara awakmu saiki lemu. Lho kan biasa ngoten niku. Nah, ngoten lho. Ini adalah para ibu sedanten contoh bagaimana Kanjeng Nabi di tengah-tengah keluarganya itu sangat ramah sekali. Mboten jaim. Umumnya suami itu kan jaim ya. Serius toh. Serius pokoknya sembarang kudu cepak. Anu wis anu ngoten. Marune dijak bareng ambek bojone bowo gak gelem budal dhisik. Aku kari ae. Oh, gak cocok ambek apa yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kalau niru kan, tembuti-tembuti bojoku nolak kalau jai mawon gitu ya. Kalau niru sak saged-sagede katanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika ma akhrajal Bukhari nggih. Wonten malih min hadis Anas radhiyallahu anhu atan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala badin nisa'i wa ma'huna ummu Sulaim. Pada suatu saat nggih Kanjeng Nabi ku nekani salah satu beberapa garwane. Di situ ada Ummu Sulaim, salah satu garwane Kanjeng Nabi. Faqala guyoni. Jadi ada beberapa istri diguyoni Kanjeng Nabi. Wai hakiya anjasah. He anjasa. Awas lo ya. Ruwaidaka syaukan bil qawari. Lek mlaku alon-alon.
awakmu lak nggawa botol lek kadung rutu pecah ya apa. Kan ono wong wedok iku lek tandang gawe jajet lak ngoten nggih. Dielingno teng Kanjeng Nabi, sing alon-alon. Awakmu lak nggawa botol lah. Lek rutu nu repot nggo. Sampai sak monten perhatikan Kanjeng Nabi. Sekali lagi monggo diperhatikan para ibu. Kita suami kadang-kadang tidak memperhatikan sampai sebegitunya nggih. Gak ro mbusung bojone kora-kora apa enggak, rejek-rejek apa enggak, kan ngoten nggih. Enggak mau tahu. Kanjeng Nabi sampai masalah beto gelas botol diperhatikan. Hati-hati anjas Ummu Sulaim niku. Engko lek tiba alon-alon lek mlaku, lek tiba lho apa awakmu iku nggawa botol kewarir niku. Dari sini Kanjeng Nabi itu seorang rasul, seorang pimpinan negara, seorang nabi, wis sak kabeh-kabeh niku tetep memperhatikan hal-hal kecil di tengah-tengah keluarga. Nah, lek pancen ngono insyaallah inilah yang dinamakan baiti jannati. Nggih to? Adem tok wis. Lek gak ngono wah panas. Ngluyur mawon sing wedok. Apa ongkep ya omah. Somo wis macam-macam. Ya ngoten niku garai nggih to. Mari-mari AC mboten mempan niku lek sing ngoten e. Lek atase panasi srengenge disangga wong akeh jare. Tapi lek panase ati, gak mampu. Dibayangno lho nyun saya. Terlalu miskin kata-kata untuk mewakili perasaan niku. Waduh ya. Nggih saking tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Makanya ojo sampai ongkepno dengan sakit hati. Ngoten pun. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh malih. Fatatihi zaujatuhu wa huwa mutakifun. Pada suatu saat Kanjeng Nabi ku iktikaf. Kalau winginane pun kula singgung. Salah satu garwane ndugeni teng iktikafe Kanjeng Nabi teng masjid. Fayajlisu ma'aha yuhaddisuha fi mu'takafahi sa'atan. Lho Kanjeng Nabi ketok garwane disamperi. Lenggah bareng. Sampai adik, dijak ngobrol bareng. Ayo. Lek sakniki lho lek saiki kiai umpamane bunya ini moro lak ngene yo. Nggih napa nggih? Lek Kanjeng Nabi mboten gumregah, lenggah dijak ngobrol wa yuhaddisuha fi mu'takafihi. Di tempat iktikafnya saatan sediluk bentuk perhatian ngendangi, dikendangi garwa niku. Sumayakumu ma'aha yarudduha ila qaribin min baitiha. Marino wis ade, nggih sampun Kanjeng Nabi. Lho ngono diteraken. Ayo tak terno nang omah. Lho iya, Pak. Sumayakunu ngadeg ma'aha yarudduha dibalekaken diterno. Masyaallah, kok welas temen Kanjeng Nabi. Daleme Kanjeng Nabi kali masjid ni luci cidek. Lek mriki ngoten ana sing ngalem umpama ngalem bojone. Pak terang gak wani atase rono ae. Lho nggih kan umpakan seperti itu kan biasa nggih. Wondane arek cilik ae, Bu, aduh, wis nyeluke omong maning wor. Ndewor. Entek-entek ya. Gak eling, nek adik masuk angin, ngelu, ngrepoti sapa? Lho nggih napa nggih? Mangkane kula ngarani nggih superwoman iku nggih seorang ibu iku wis. Jadi gak tahu loro, ngoro diempet. Lho saestu kula mboten mbelok jenengan tapi dan banyak kajian kitab-kitab iku seorang ibu iku Masya Allah. Tapi opo kok terlalu kaya-kaya wong lanang niku lho sing paling digdaya. Lah nggih to? Mestine mboten dibalik pengabdian seorang istri. Di balik ketaatan seperti harus diimbangi dengan perlakuan yang lemah lho niku tok. Wong wedok niku nyun sewu umpama blonjone pas-pasan, tapi lek sing lanang niku sae lembut, ayem napa mboten? Ayem saestu. Masih disoki piro ae dhuwit macam-macam lek mari gawe dhuwit ditinggal, maru diseneni macam-macam. Mboten nyaman. Sing luwih apes maneh, gak tapi dibelanjani, ya gak tapi enak ngono. Wis panas njobo jero niku jenenge. Pajero. Nggih, lah apes nggih. Kanjeng Nabi monggo, nggih. Jadi ngeten, para ibu nanti, Pak, aku kok mau tas oleh ngaji. Kanjeng Nabi biar ngene, kepingin niru ah. Lek sing mangkel, aku lak duduk nabi ya. Loh, kan iki sunat Rasul. Tindak lampahi Kanjeng Nabi. Marilah kita bersama-sama belajar agar rumah tangga kita ini adalah barokah karena iktibas nerimo
niru apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Tujuane niku sak saged ya. Pun. Wa min dzalika ma akhrajal Bukhari wa Muslim min hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu al-abu bil banat indan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu saat Sayyidatina Aisyah niku dulinan. Nggih, ambek arek padha wedoke ngono. Cara mriki nggih dulinan padha wedoke rame ngoten. Idza dakhala yata'attabna. Nggih. Marunu mereka yang ketok Kanjeng Nabi moro singitan kabeh ngoten. Umpamane ngeten, kula kali derek kula rame, pas mboten enten Pak Yai. Begitu Yai rawuh, lak moro mendelep kabeh ngoten lho. Ngoten nggih ya? Yataqo amna, singitan. Nggih. Terus wa yasurrabahum ilayya fayal'abna mau. Langsung teng Kanjeng Nabi dipadosi. Lho ndi mangko kanca-kancamu sing dulinan mangko. Ayo metu kene ayo dulinan. Lho. Jadi mboten ngrasa suker, mboten. Malah Kanjeng Nabi ku happy bahagia lek garwane iku dulinan ambek wong liwong dulinan mboten ngrasa sing gak oleh iku dulinan ngrasani ghibah niku sing lek atase dulinan biasa-biasa ngono rujaan monggo mempererat tetangga niku rujaan pindah dari rumah A ke B tapi ojo ana bumbu sing bumbune gak ono resepe niku bumbu apa bumbu ngomong nah iki sing garai lek kenek bumbu yang tidak ada resepnya itu sing kuatir kemana-mana ini ya rujaan biasa wis apa paling ngerasani opo-opo asin ngerasani kok kepedesan betul apa ini contohnya dipersilakan teng daleme Kanjeng Nabi digawe dolanan podo-podo garwane podo-podo yang serti koncone garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa yasarubbahunna ilayya fajal abda ayo delokno ayo kanca mau delokno dulinono kene gak apa-apa fajal abna mai dulinan maning ambek aku. Nah, ini masalah contoh, nggih. Seorang figur bapak rumah tangga yang ideal menurut pandangan Islam. Fahahiya ummul mukminin Aisyatu qad tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya bintu Siti Sinina wa bana biha wa hiya bintu Tis'i Sinin wa makasamaha Tis'a Sinina tala'abu ma'a zamilatiha wa suhaibi bil banat. Walaupun kula singgung, Sayyidina Aisyah digarwa Kanjeng Nabi ku umur 7 tahun. Kait wonten daleme Kanjeng Nabi umur 9 tahun. Masih kecil sekali. Terus marunut senengane dulinan kali sami-sami istrine macam-macam nggih. Wahia aswarul lati kanat tusni'u minal ahni. Damel golekan digawe dulinan. Nek cara niki apa niku bobo apa napa kan ana wong wedok seneng ngoten-ngoten niku kali. Zaman niku Kanjeng Nabi ya napa? Fayadkhulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatakhtafi suwaikhibatuha wa yursiluha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Aisyah radhiyallahu anha yal'abna ma'ha. Mari dulinan golekan rame moro-moro singitan Kanjeng Nabi rawuh. Langsung Sayyidina Aisyah endi kanca sampean mangko? Delok ono. Ayo rame-rame kene. Lah ngoten ya. Mboten usah sungkan-sungkan. Wong tujuane apik, membangun kebersamaan. Sing penting wau nika lho nggih. Jangan sampai dibumboni bumbu yang tidak ada resepnya. Niku bahaya niku. Nggih. Enggak apa-apa monggo jenengan silakan. Arisan rujaan. Ngoten sekali-kali ya. Lek ono bahane ya sing enak-enak lek gak ono ya babal. No, saiki gak usum rujak babal nggih. Lek rumiyin rujak babal. Rujak lo. Saniki pun mboten enten sedanten ya. Nggih. Pun. Jadi ndak apa-apa. Iki sekedar contoh kanca-kancane barang serawungan dulinan kali garwane Kanjeng Nabi tidak mempermasalahkan selama di situ adalah unsur positif. Lah gitu. Arisan silakan kebersamaan. Mboten napa-napa, rujaan bareng, goreng sego monggo, gawe bakso monggo, sekedar membangun istilah lek cara arek saniki chemistry. Waduh. Membangun kebersamaan, cek enak ngoten lho. Fa ayu hilmin ba'da hadza mazad. Mana ada yang lebih bijaksana dibanding kebijaksanaan Kanjeng Nabi saat ini, ngoten lho. Wong Kanjeng Nabi seorang Rasulullah sangat bijak memandang garwane sik dulinan ambek wong wedok liya. Sebab Kanjeng Nabi pirsa itu hanya dulinan biasa, mboten hal-hal yang bersifat mungkar.
Ndalah eco. Monggo diterapaken mboten napa. Ibu-ibu RT, ayo rono, saiki lak kumpulan paling sebulan pisan ngoten ya. Diganti ben minggu mawon. Kualaan. Pun niki namung contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu taala. Nggih, terus kula terusaken titik. Wa fi sahihil Bukhari anna ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha sa'alat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ummati fi baiti. Pada suatu saat, nggih, Sayyidina Aisyah ditangleti teng tiang itu. Kanjeng Nabi lek ana dalem iku apa ae sing dilakoni. Jenengan sekali-kali nggih tanglet teng Mbak Anis teng Mbak Iva. Yai Kholik niku napa sih sing dilampahi bendina niku? Lha mboten napa-napa. Wong niki jatane wonten kok. Kan kepingin niru lak ngoten nggih. Dijawab. Sampeyan lek tak jawab niru ya. Lek esuk iku mesti duha, maru wiritan, awan titik maru jamaah dhuhur, maru asar, mari maghrib, asar maru jamaah rotiban, mari maghrib, maru bengi lek tahajud der. Wis ah niru ah. Waduh, lah kok ngono. Lah kepingin niru gak apa-apa. Ngoten gak apa-apa. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Pada suatu anna ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha suilat makanan nabiyyu yasna'u fi bati. Apa sing dilapahi Kanjeng Nabi ana dalem? Qolat jawab kana yakunu fi mihnati ali. Kanjeng Nabi senengane bantu utawa ngrewangi garwane. Takni khidmata ahlihi. Maksud iku bantu anjen. Kula wau lak nyinggung, kadang-kadang Kanjeng Nabi ku ngewangi masak. Kadang-kadang Kanjeng Nabi ku yo nyaponi dalem, umbah-umbah dhewe. Jahit-jahit apa dhewe. Itu Kanjeng Nabi. Makanya lek ana seorang suami menyodorkan mendelok mawon jenengan. Bojo kula mboten nate ngangsali lek kula umbah-umbah. Kula iku nyun sewu nggih. Kula iku beberapa kepanggih kiai sepuh, nyun sewu. Kula mau cerita. Kula nate diceritani jam 3 malam iku umbah-umbahe keluarga iku beres kali Pak Yai niku. Jadi bunyai wungu niku nyun sewu karime pedhok. Ayo nate ngoten jenengan. Kok enak ngono. Kula nate sowan teng seorang kiai. Kiai iku yes, kiai terkenal, jamaah pada lek ngaji 5.000 lebih. Saestu kula sowan rade napa nggih mantun dhuhur ngoten kula sowan. Pak Yai niku nyun sewu. Ngeder memean mantun mbah-mbah piyambak. Kali sarungi gitu ubet tangan teng mriki ngeten iki. Teng Pasuruan mriku. Masya Allah, kan apa-apane awak. Wis alim, wis hebat, tapi membantu pekerjaan keluarga niku. Nggih. Sudah dilah, cuma gak terusan. Kan gak ada wadhifah lintu, gak ada pekerjaan lain. Tapi jangan sama sekali. Kanjeng Nabi kurang ya nopo repote. Gitu. Repot Kanjeng Nabi ku pimpinan negara, seorang rasul dereng dakwah niki lha ngoten nggih. Tapi tetap mihnati ahlihi, membantu pekerjaan keluarga istrinya maksudnya. Masya Allah. Faida hadaratis sholatu kharaja ilas. Tapi lek wis krungu adzan waktu sholat langsung wis leren. Ayo jamaah. Nah, iki sing gak iso nggih. Jeneng lek kadung rewang krungu adzan, hari didik nutup nae. Kadang-kadang lali waktu sholat, kadang-kadang adzan ya gak krungu karena ngomongi luwih banter katimbang adzane. Lah niki sing bedane. Nggih, monggo dirobah saiki. Begitu waktu sholat, break, ayo sholat dhisik. Utawa paling boten gantenan, tapi waktu sholat tetap dimanfaatkan. Itu Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir hadise warawa Abu Dawud bi isnadin hasan li ghairi min hadisi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Laisa minal lahwi illa salasun. Tidak dikatakan dulinan kecuali perkara 3 niku. Jadi ana umeke apa wae aktivitas tidak diarani dulinan, tapi tetap ada nilai manfaat. 3 perkara. Siji, takdibur rajuli farasahu. Seorang laki-laki mengajari kudanya. Jadi jaran wong biyen niku lek duwe kadang ditumpaki, dibangun, didusi macam ngono nggih. Niku mboten napa-napa. Wa mula abatahu ahlahu, nggih. Gawe guyonan, dulinan yang bojone. Itu bukan termasuk dulinan yang sia-sia, malah mendapatkan pahala.
Jadi meneng-meneng ngoten nggih tiyang jaler. Kanjeng Nabi diidik-idik, ngoten apa. Jenengan nggih pun anu jutek. Apa sih wis tuwek ngojo ngono sampeyan iki. Mungkin balesane ngono ya, wale wegah. Nggih. Jadi biasa pun monggo. Dulinan biasa sing kados ngoten niku serawungan antara suami istri ada sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi dan itu perlu ditiru. Mane Kanjeng Nabi kula wau baiti jannati gini iki panjen. Seneng akhirnya. Jadi tiang setri lek jalere ngoten niku ditinggal lunga ning lho, mboten kersa. Nggih to, nggih. Nggih, tapi lek nyebelno, wis tak ngono metu-metu tak budal kono. Selak awan lho, lek ngoten mari. Soalnya selak suker. Ongkep kabeh ngono. Karena anak sudah merasa tidak nyaman. Lho niku bedane. Paham nggih? Tapi lek anu tidak mau beranjak. Istilahnya iki. Jadi seneng wonten di dalem. Nah, niku memang membangun sing ngoten niku butuh saling menyadari, saling mengerti, ya ero ilmune. Nggih ngeten iki pas ngaji-ngaji ngeten iki nggih. Lah nggih alon-alon jeneng lek kali bapak lek kate turu. Aku mangko oleh cerita di hadis ngono lho. Mboten apa. Paling ngene, apa maneng iki. Apa maneng? Ben mari ngaji oleh cerita anyar ae. Mboten napa sing sabar, mboten apa. Lek niku mungkin terbangun. Insyaallah keluarga kita itu persis apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho lek wis apa yang kita lakukan iku niru apa sing dilakoni Rasulullah, insyaallah ikulah rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Lek saniki yang dididik samawa. Tapi jerone tukaran. Lho nggih ta nggih? Apa samawa. Wong bengkerang tok ngoten ya. Jadi lek soal watak keras apa tidak jenenge wong mesti mempunyai watak masing. Tapi saling memahami dan mengerti lho sing pentinge. Nggih ya. Ana bojone kereng, ya gak apa-apa winginane pun bebas nggih. Lek ekatik wong lanang nemoni sifate wong wedok sing mboten cocok, carilah sifat yang lain. Lah ngoten nggih. Nggih, cak adem. Ojo sing niku tok digawe alasan. Sampeyan mulai iki kok cerewet tok. Dadi judule wek cerewet tok sing didelok. Tapi nilai masaknya, gatine, lek gawe kolak enak, lek masak sregep, gak dinilai kabeh. Ketutup ambek itu tidak fair. Tidak benar. Ngoten. Sebab apa wingine pun dijelasaken. Wong lek apik tok ki endi sih? Nggih to? Diumpamakno ana unta 100, mosok kuwabe iso mlayune apik gak mungkin. Ngoten lho. Mesti ana cacat. Nah, ayo cacat iku saling diiseni supaya sempurna satu sama lain. Ngoten para ibu nggih. Pun